Ya wis, rukun Islam sapa ngacung? Yo kan buri dhewe, macung. Bari ibu-ibu kok bapak-bapak. Penak-penakan, monggo kali disabi mangan telo, mangan tahu, mboten napa-napa. Nama kula Besendari. Nggih. Alamat pundi, Bu? Oh. Pundi? Oh, kenceng mawon iki kok nggih. Nggih. Putra pinten, Bu? Setengah lusin, Pak. Wah, setengah lusin. Bapak iki cedak umum. Bojone teko ora iki? Nggih. Nggih, pun monggo disebutne rukun Islam. Jidat lelak lukat baksomoji. Weh, iya sing mending ngono lho, Bu iki jaran. Satu ngono lho. Tunggal syahadat. Nggih. Kali salat. Nggih. Tiga zakat. Nggih. Sekawan puasa. Nggih. Tindakan haji. Nggih. Sambung. Haji bagi yang Mampu. Ada itu. Ilahi sabila. Tepuk tangan. Yo, sinten iki panjenengan? Monggo iki ya. Wis. Aku sing nggo hadiah, sapa sing ngene iki. Pokok golek ganjaran bareng-bareng. Amin Allahumma. Amin. Yo, foto. Oh. Tepuk tangan. Saiki sing ketiga, awake dhewe iki kan